Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 1 kokurikuler yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya bersama teman-teman saya akan melakukan wawancara mengenai bersih desa dan ziarah makam Eyang Irakusumo, Mbah. Joyo Hadi Wirokusumo sing sumare ning Desa Timahan kuwi ana gandengane karo eneke penemuan iki sing urung suwi iki kuwi teko Empu Sendok sing manggon ana Desa Karangrejo, Kecamatan Kampak, Kabupaten Trenggalek, nok Dukuh Pesu. Di Dukuh Pesu, Desa Karangrejo, Kecamatan Kampak, Kabupaten Trenggalek wis ditemokne Empu Sendok. Gandengane karo Yang Joyo Wiro Hadikusumo sing saiki sumare ning Desa Timahan. Nah, iku rikala biyene waktu durung aku sing nyekel ya ditokno ae ning kono kuwi ya cuma dibersi setiap bulan lungkang, bulan Selo le cara Jawane. Bulan Selo kuwi dibersihi utawa di rituali. Jadi kono kuwi setiap dina Jumat Legi mulane Selo ning kono mesti dianakne bersih desa. Ya, Yang Wiro Hadikusumo, Joyo Wiro Hadikusumo kuwi sumare ana kono kuwi ngertiku. Dadi tahun pira lan tahun pira aku dhewe anake ya wis ngono kuwi, anake wis ana makom nek kono. Dadi aku tinggal bersih utawi ngupeni leluhur sing berjuang rikala jaman biyen. Dadi tak openi nek kono kuwi. Dadi ya sering tak nggih istighosah. Terus kapit kuwi. Terus ritual ya maca pat, ya ritual kejawen sing padha teka warga-warga teka ngendi daerah sing padha teka kono kuwi nanane siji ngejak istighosah, ngejak tahlil, ngejak maca pat, ngejak donga bersama ambek aku ning kono. Dadi Yang Joyo Wiro Hadikusumo kuwi sing babat Desa Timahan. Dadi sing manggon ana ing Desa Timahan pertama kali ya si Yang Joyo Wiro Hadikusumo iku. Dadi ya kaya ngono kuwi. Dadi teko ndi-ndi anak-anak sekolah utawi bocah sing kuliah teko IAIN, teko Malang, teko ndi-ndi sing KKN ning desa kene mesti nang nggone Yang Joyo Wiro Hadikusumo kuwi sing pramuka kemah. Nah iki dadi kabeh ritual rono. Dadi
dibersihi, dirituali setiap dina Jumat Legi wulane Jawa wulan Sela. Jadi riwayate yang Jayawira Adikusumo sing manggon ning kono kuwi siji sing buka utawi sing manggon ana ing Desa Timahan, pertama sing babat Desa Timahan gandengane karo Empu Sendok sing manggon ana ing Desa Karangreja Dukuh Pesu ana ing Gunung Klayar iku dene Dukuh ya Dukuhe Pesu tapi manggone ning gunung kuwi gandeng jenenge karo Empu Sendok sing penemuan durung pati suwi. Dadi Trenggalek iki penemuan pertama kuwi teko Karangreja nggone Empu Sendok Kecamatan Tapak. Mulane lek hari jadi Kabupaten Trenggalek iki dak kae budale kirab pusaka saka Kabupaten Trenggalek iku digawa ning Karangreja. Terus budal ning Trenggalek kirabe kuwi. Ngono kuwi. Dadi ono ngono kuwi. Sampeyan iki nek pengin arepe ritual utawa badhe arepe nyang ninggone makome Hyang Wira Adikusumo ya tak terno. Kan niki langsung mawon teng makame Makam. nggih. Ya.